بحضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى حضرة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والأئمة المجتهدين والقراء والمحدثين والعلماء المرشدين والعلماء المصنفين المخلصين وجميع ساداتنا العلويين وجميع من الرجال وجميع الشفيعة المحققين والذكرين ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين والملائكة حملة العرش والملائكة في هذه القرية والملائكة القاسم عليه السلام ثم إلى حضرة سلطان الأولياء شيخ القادر الجيلاني الحسن محمد الأربعان وإمام أبي محمد الغزالي والشيخ طيب بن عيسى أبي يزيد البسطامي والشيخ زكريا يحيى بن شرف الدين النووي والشافعين ثم إلى حضرة جميع الأولياء أولياء الله تعالى من المشرق والمغرب في سبيل الأرض الجميع والأولياء في هذه المدينة السكرج وحولها والأولياء في هذه القرية كراكلا بدون وحولها ثم إلى حضرة الخليل عبد بن أبو بكر الرئيس الأكبر ولا بسمة ذريته والحبيب عبد بن أبي الحاجب وأصولي وفروعي والحبيب علي بن محمد بن حسين الحرشي ولا بسمة ذريته والحبيب أبو بكر بن محمد السكاف ولا بسمة ذريته والحبيب حسن بن حسين العليتس وسمة ذريته وسنة الزين بن حسن وسنة الربان بن أحمد العليتس وأصولهم وفروعهم وتلاميذهم سنينهم ثم إلى حضرة جميع ساداتنا ومعلمينا ومشايخنا ومشايخنا ومربي روحنا وسنة سيدنا خالد المالك وإخواننا وساسد البندوي والأهل وساسد وصحائف المالك وسيشمك وسحسين وسمن بكي وسمن ياسم وسمن سبر وسمن محفظ وأصولهم وفروهم وتلاميذ سمينيهم ثم إلى حضرة الشيخ معاكم وساسد الجدر وسمن وناسم وسمن وأصول وفروهم ثم إلى حضرة الشيخ وفروهم وسأل الخيم وإتدارهم وسمن محمد صالح وسأحسن الندري وسمن طالب وأهل الزلزال ثم لقد يشرب يبشرون يشرب الدنيا وسنا والكندن وسحسن الدنيا ومرسل وسحسن وسنا وشكر وشكر وفروهم ثم لقد يشرب ولقد بقى وساس وسنا وسنا ولقد يسميه وسأسأل وسأسأل القدس وسأفيز زمشور وجميع المسأسمين العلماء وأصولهم وفروهم وسمينهم ثم لقد آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا وشيخنا وتلاميذنا وتلاميذتنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجماعتنا أهل قريتنا ثم إلى حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها وبحرها ثم إلى روح وجسد وإلى روح وجسد وإلى روحهم وجسد جميع من حضر في هذا المجلس ومن تعلم في هذا المكان ومن تعلم في هذه المدرسة ومن سكن في هذه القرية والمدينة ومن صلى في القرية والمدينة على ما نوى أسلافنا وأحبابنا وشيوخنا الصالحون أن وجنياتنا في نياتهم وعمل فأعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير من كل آخر وأنه ويفتح على فتوح العارفين ويفكنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سبيل وأنه يشملنا ومنذ المسلمين وأنه لا يجلبنا الفتن ونحن معقد منها من بدن على ما نوى الشيخ في الزكاة من شرط أنه ولا من الشيخ الأفضل ولا الزلزلة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji fistihbabi tahsini sauti ing dalem mertelaaken sunahe bagusake swara ing dalem mertelakake sunahe bagusake swara ing dalem mertelakake sunahe bagusake swara bil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an bil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an. Pasal punika menerangake masalah kesunahan membaca Al-Qur'an dengan suara yang indah, dengan suara yang bagus. Ini pasal ini nanti masalah membaca Al-Qur'an punika sunahe disunahke kanthi swara sing apik. Ajma'a padha sepakat sapa ulama radhiyallahu anhum minas salafi saking ulama salaf wal khalafi lan ulama khalaf. Salah niku sing riyen, khalaf niku sing sakniki. Minas sahabati saking para sahabat, wa tabi'ina lan tabi'in, wa man lan ulama ba'dahum ing dalem sause tabi'in. Min ulama il amsori saking pira-pira wong alime pira-pira kota. Min ulama'il amsori saking pira-pira wong alime pira-pira kota. A'immatul muslimin narupane pira-pira imame wong Islam. A'immatul muslimin narupane pira-pira imame wong Islam. Alastihbabi tasini sauti ing atase sunahe bagusake swara. Alastihbabi tahsini sauti ing atase sunahe bagusake swara bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an wa aqwaluhum lan utawi pira-pira dawuhe ulama wa af'aluhum lan pira-pira penggawene ulama iku masyhuratun masyhur nihayata syuhrati kelawan katoke masyhur panahnu mongko utawi kita iku mustaghnuna ngalap cukup annakli syai'in saking mindah suwiji-wiji min afrodiha saking pira-pira ijen-ijene akwal lan af'al. Para ulama sampun sepakat, saking ulama salaf utawa ulama khalaf, saking sahabat utawa tabi'in utawa ulama lintu saking napa niku imam-imame wong Islam punika sami sepakat bilih membaca Al-Qur'an dengan suara yang bagus itu sunnah. Memperindah suara ketika membaca Al-Qur'an punika sunnah. Sedangkan dawuh dan juga apa yang dilakukan oleh para ulama zaman dahulu itu sudah masyhur, sangat-sangat masyhur. Sudah masyhur dan sangat-sangat masyhur. Nah, saking kathahipun dawuh pramila Kiai Musonep sing aran kita punika ngalap cukup dari beberapa dalil, boten sedaya. Wa dalailu hadza utawi pira-pira dalile iki istibahus tahsini saut wa dalailu hadza utawi pira-pira dalile iki sunahe bagusake swara
utawi pira-pira dalile iki sunai bagi sake swara min hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku mustafidatun perkara kang masyhur indal amati ing dalem kuwe wong umum wong awam wal khassati lan wong pinter wong khusus wong sing pinter ka hadis zayyinul qur'ana bi aswatikum kaya hadis zayyinul qur'an bi aswatikum zayyinu maes-maesono sapa sira al-qur'ana ing al-qur'an bi aswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh wa hadis laqad utiya hadza mismaron lan hadis laqad utiya yektine teman-teman den paringi apa hadza iki Musa al-Asy'ari mismaron ing pira-pira trompet wa hadisi ma'adinallah lan hadis ma'adinallah ora midanget sapa Allahu Gusti Allah wa hadisi lamwahu asyaddu udunan lan hadis lamwahu asyaddu udunan lamwahu yakti utawi Gusti Allah iku asyaddu luweh banget apane udunan oleh midhangetaken wa takut daman lan teman-teman wis dingin apa ahadis wa takut daman lan teman-teman wis dingin apa dalikam mengkono ahadis fil fasli ing dalam pasal asabiki kang wis dingin wa taqaddama lan wis dingin fil fadli tartili ing dalem utamane tartil wa taqaddama lan wis dingin fil fadli tartili ing dalem utamane tartil apa hadisu Abdullah bin Mufil fi tarji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam maca tarji'e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qiraata ing qiraat wa ka hadis Sa'd bin Abi Waqqas lan kaya hadis Sa'd bin Abi Waqqas wa hadis Abi Lubabah lan hadis Abi Lubabah radhiyallahu anhuma yen anan Nabi sallallahu alaihi wasallam temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi rupane jawab man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna man utawi sapa wonge iku lam yataghanna ora lagon-lagon sapa wong bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an falaisa mongko ora ana sapa wong iku minna golongan ingsun rawahuma riwayataken ing hadis Sa'id lan hadis Abi Lubabah sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadaini kelawan sanad loro jayyidaini kang bagus karone wa fi isnadi Sa'din lan iku tetep ing dalem sanate Sa'ad ikhtilafun utawi perbedaan la yadhuru kang ora bahayani apa perbedaan. Nah, sedangkan dalil-dalil yang menerangkan tentang kesunahan memperindah suara ketika membaca Al-Qur'an itu saking kakae tumiki namun dialap cukup saking hadis
saking hadis sing pancen hadis kalau sampun masyhur menurut wong umum lan menurut wong khusus, seperti hadis Kanjeng Nabi zayyinul Qur'an bi aswatikum. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Paesilah, hiasilah Al-Qur'an dengan suara kalian semua. Zayyinul Qur'an bi aswatikum. Hiasilah Al-Qur'an dengan suara-suara kalian. Jadi pada napa Al-Qur'an itu harus dihiasi dengan suara yang indah. Mesti napa ketika membaca Al-Qur'an kon nggo lagu sing apik. Yo sak apik-apike menurut kemampuane. Bukan lakot utiya hada mismaron, hadis lakot utiya hada mismaron, bahwa niki ceritane Abi Musa al-Asy'ari tembiku di pada konsultasi atas keterangan sing ini. Abi Musa al-Asy'ari niku paling suarane indah sampai Kanjeng Nabi ndawuhake Abi Musa al-Asy'ari niku diparingi dening Gusti Allah trompet saking trompete keluargane Nabi Daud. Lan ugi hadis ma'adina mbah Gusti Allah boten midhangetaken dateng napa niku sesuatu seperti anggenipun Gusti Allah midhangetaken dateng nabi sing maca Quran kanthi swara indah. Lan ugi hadis lallahu asaddu udunan. Wis kados keterangan sing wingi niku napa niku tentang keterangan-keterangan kesunahan membaca Al-Quran dengan suara yang indah. Bahkan Kanjeng Nabi dawuhaken man lam yataghanna bil Quran falisa minna. Sapa wonge sing maca Quran ora nggawa lagu, iki ora termasuk golongane Kanjeng Nabi. Ini kan tak medeni. Ini sapa wonge sing maca Quran kok ora nggawa lagu. Jeneng bahasa nggawa lagu iki ya kesak kemampuan awake dhewe. Nek tak dek iki termasuk yang laguku terindah, ya wis kuwi ngoten lho. Dadi kok bukan terindah sementing menurut awak dhewe iki pancen kemampuanku iki sing paling indah lagu ya iki kan ngaten. Hah? Ya pancen mampune ngoten niku. Lah nggih. Ya soalnya kemampuan orang kan lain-lain. Kadang harus belajar pancen ya wajan pawakan ra iso ngoten lho. Ada enggak belajar? Ada enggak belajar lagu? Lah ya kadang lagu niku iso manut karo gurune lah. Pancen gurune iku manut karo guru-gurune biyen kan ngaten niku. Lah kadang ana gurune suarane apik murid iki pancen ra iso ya ra iso kan ngaten niku. Ya, tetap lagu ini serai nerokne malah lagu ini wong malah dadi morat-marit kan kan. Ya sepancen niku. Qala dawuh sapa jumhurul ulama, makna lam yataghanna utawi maknane dawuh lam yataghanna. Makna lam yataghanna utawi maknane dawuh lam yataghanna iku lam yuksin ora bagusi sapa wong, iku lam yuksin ora bagus sapa wong sautahu ing suarane wong. Sautahu ing suarane wong maksude ora nggo lagu iki apa tidak memperindah suarane. Jeneng memperindah suarane niku kan iso kemampuane masing-masing to. Wong kadang wong niku pancen berusaha semampu mungkin sekuat mungkin suarane dadi sing apik, sing serak ben supaya merah serak, sing ra cetha didadekke cetha niku. Dene sing sampe den-den bareng yo tujuane ben apik suarane. Ngoten niku. Pancen dia sudah berusaha untuk memperindah suara ketika membaca Al-Quran, tapi pancen sepawak yang ngono ya tetep elek kan ngoten. Wa hadisul Barok radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Barok sami tu mireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qara'a kalih maca sapa Kanjeng Nabi fil isya'i ing dalam salat isya bitini lan surat atin wa zaituni lan azaitun watini wa zaitun bitini wa zaitun kelawan surat watini wa zaitun. Fama samitu mongko ora krungu sapa ingsun ahadan ing wong suci ahsana kang luwih bagus apane sultan suarane minhu tinimbang Kanjeng Nabi ruwahul Bukhari wa Muslim. Kados ingkang dipun dawuhaken dening sinten niku Barok niku nate dawuh suatu ketika nate mireng Kanjeng Nabi nalikane salat isya niku maca surat watini wa zaitun.
Ketika Barok niku mireng suaranipun Kanjeng Nabi maos Al-Qur'an, Barok sampai dawuh, aku durung pernah krungu salah siji wong sing suarane apik nyanyi Kanjeng Nabi. Jadi durung pernah krungu suarane wong sing apik sak liyane suarane Kanjeng Nabi. Jadi menurut Barok niku suara yang terindah ketika membaca Al-Qur'an niku Kanjeng Nabi. Bahkan mengatakan masamitu ahadan ahsana sautan minhu. Saya tidak pernah mendengar suara seseorang yang lebih indah kecuali suarane Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa al ulama rahimahumullah, fayustahabu mongko den sunahaken, fayustahabu mongko den sunahaken apa tasinus sauti bagusake swara, apa tasinus sauti bagusake swara bil qiraati kelawan qiraat, bil qiraati kelawan qiraat wa tartibiha lan urute qiraat. Malam yakhruj ing dalem selagine ora metu apa tahsin, malam yakhruj ing dalem selagine ora metu apa tahsin an haddil qiraati saking watese wacan, an haddil qiraati saking watese wacan bitamtiti kelawan dawaaken, hitam titi kelawan dawaaken. Saiki fa in afrata monggo lamun ngliwati wates sapa-sapa apa tahsin, fa in afrata monggo lamun ngliwati wates apa tahsin hatta zada sehingga nambahi sapa korek, hatta zada sehingga nambahi korek harfan ing huruf siji, harfan ing huruf au akhfahu utawa nyamarake sapa korek ing huruf, au akhfahu utawa nyamarake sapa qori ing huruf fa mongko utawi tasinus saut bagusake swara iku haramun haram. Lah teng mriki fayustahab tasinus saut bil qiraat wa tartibiha, disunahkan membaca Al-Qur'an dengan suara yang indah, disunahkan memperindah suara ketika membaca Al-Qur'an dan juga harus tertib macane. Nah, sunai tersebut ketika di dalam membuat lagu, ketika dalam lagu Al-Qur'an itu tidak sampai melewati batas-batas bacaane Al-Qur'an. Seperti napa? Ndowoke, memperpanjang huruf. Lah, nak misal kok dadekne sulaya di dalam bacaan, maka napa niku membaca Al-Qur'an dengan lagu-lagu itu hukumnya haram. Kemudian bedane wong sing oleh nggo lagu iki yo sing bener-bener iso menjaga. Iso menjaga dalam artian apa? Lagune harus mengikuti tulisan Al-Qur'an. Tapi ketika lagu bisa merubah Al-Qur'an yo malah haram. Merubah pripun maksudnya? Sing maune cendhek dadi didawake, sing dawane rong alif dadi 3 alif 4 alif, sing dawane luwih dawa, bahkan sing maune dawa dadi cendhek. Nah, ketika merubah seperti itu maka hukum melakukan Al-Qur'an hukumnya haram. Nah, ini sing ora kurang dipahami tiang kita mriki. Jadi mereka memahami hanya sing penting maca Al-Qur'an dengan bagus menurut hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng man lam yataghna bil Qur'an falaisa minna. Sapa wong sing maca Qur'an ora nggawa lagu, ora masuk golonganku. Nah niku kuwi. Wis bar ngoten niku ora melihat keterangan di bawah, keterangan di bawah temen napa? Fa'in teng mriki fa'in afrata hatta zada harfan au amun. Jadi lagu tersebut ketika ndadekne nambahi di dalam huruf Al-Qur'an dan artian nambahi dawane atau menyamarkan apa niku wau, ndadekne nyamarake huruf utawa sing dawa dadi cendhek, maka lagu tersebut hukumnya haram. Berarti ya sunah kalau wau ya kudu dibarengi dengan napa niku menjaga Al-Qur'an dalam segi panjang pendek, dalam segi tajwid, dalam segi yang lain, sehingga napa mboten rusak bacaan Al-Qur'an. Saniki wa amal qiraatu anapun utawi maca Qur'an, wa amal qiraatu anapun utawi maca Qur'an bil alhani kelawan pira-pira pelon, celah cedal racetha. Bil alhani kelawan pira-pira pelon
iku faqat qala mongko teman-teman dawuh iku faqat qala mongko teman-teman dawuh sapa Asy-Syafi'i sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah bima wadhi'a ing dalem pira-pira panggonan bima wadhi'a ing dalem pira-pira panggonan akrohaha ngukumi makro ingsun ing alhan akrohaha ngukumi makro ingsun ing alhan wa qala lan dawuh sapa Imam Syafi'i wa qala lan dawuh sapa Imam Syafi'i fi mawadhi' ing dalem pira-pira panggonan fi mawadhi' ing dalem pira-pira panggonan la akrohaha ora makruh ora ngukumi makruh sapa ingsun ing alhan. Sedangkan ketika membaca Al-Qur'an dengan pelon itu ya ora cetha. Hak dadi kaf bismillahirrahmanirrahim dadi bismillahirrahmanirrahim alhamdu niku termasuk pelon bonan alhamdu dadi alhamdu niku termasuk pelon yang merubah arti. Bismillahirrahmanirrahim. Kim kan diutung dari Kim. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti Hasan jadi Hasan, Hasan jadi Kasan, Husain jadi Husain, Husain jadi Kusain. Ini termasuk pelon, masuk apa? Hak jadi hak jadi kaf. Ini masuk pelon. Nah, mriku Imam Syafi'i menghukumi makruh di dalam satu kejadian dan kejadian yang lain Imam Syafi'i tidak menghukumi makruh. Jadi hukum makruh bagi Imam Syafi'i tergantung keadaannya. Qala dawuh sapa ashabuna kanca ingsun to santri Imam Syafi'i laisat ora ana apa alhan iku ala qaulaini ing ngatasé kaloro bal fihi bali iku tetep ing dalem alhan tafsilun utawi perinci. Nah di dalam alhan Imam Syafi'i tidak memakai dua qaul tapi apa diperinci. Jadi ini hukum makruh dan tidak makruh itu diperinci karena Imam Syafi'i bukan berarti qaule loro tetap satu qaul tapi diperinci dening Imam Syafi'i. Sakniki in afroto lamun ngliwati wates sapa qori fit tamtiti ing dalem dawaaken fit tamtiti ing dalem dawaaken fajawaza mongko ngliwati apa tamtit al hadda ing wates bahwa mongko utawi tamtit iku allatilahan karohahu kang makruhake sapa Imam Syafi'i ing ma. Lah perinciane dawuh Imam Syafi'i ngeten, nak pancen di dalam lahen apa di dalam pelon kuwi mau iso ndadekke ndawake sing cendhek dadi dawa, sing dawa dadi cendhek. Yang tersebut sampai melewati batas, maka lahan tersebut dihukumi makruh. Niki hukum makruh lahan, bukan tasin saut. Nah tasin saut karo lahan benten. Maca Quran dengan lagu sampai melewati batas di dalam qiraat niku haram, tapi nak lahan pelon niku pancen wis pawaan nggih. Pelon niku pawaan. Wis kadung ilate kaku niki yo tekak-tekok yo angel. Kan ngoten niku wis kuwaku lek belajar ora patek tenanan pisan. Bahasa rapet tenan niku yo ora 100% pasrah karo guru. Nek 100% pasrah karo guru kan mesti yo tekak-tekok kan mangga manut kan ngoten. Lah niku, lah kan kok sampai dapat napa niku ndadekke nambahi huruf sampai melewati batas di dalam bacaan maka hukumnya makruh. Saiki fa'ilam yujawizu mongko lamun ora nambahi apa lahan fa huwa mongko utawi lahan iku alladilahan lam yakrohu
kang ora makruhaken sapa Imam Syafi'i ing lahan. Sakniki ketika lahan tersebut tidak menyebabkan tambah huruf utawa nyamarake huruf, maka makruh, maka Imam Syafi'i tidak menghukumi makruh. Jadi lahan biasa, lahan sing ora sampai merubah bacaan, ora sampai merubah arti, niku mboten makruh. Tapi nak lahane sampai merubah bacaan, sampai merubah arti, niku hukume makruh. Wa qala lan dawu sapa qadhi iyad, wa qala lan dawu sapa qadhil qudat, wa qala lan dawu sapa qadhil qudat al-Mawardi fi kitabihi ing dalem kiwate al-Marwardi rupane al-Khawi, kitab al-Khawi. Al-qiraatu utawi maca, al-qiraatu utawi maca Quran, al-qiraatu utawi maca Al-Quran bil alhani kelawan pira-pira lahan pelon, bil alhani kelawan pira-pira pelon, al maudhu'ati kang den silehaken, kang den selehaken, al maudhu'ati kang den selehaken iku in akhrajat lamun ngetoaken apa qiraat, iku in akhrajat lamun ngetokake apa qiraat lafdzul Qur'ani ing lafate Al-Qur'an, lafdzul Qur'ani ing lafate Qur'an an sighatihi saking sighate Al-Qur'an, ang sighati saking sighate Al-Qur'an bi idkhali harokatin kelawan manjingake pira-pira harokat, bi idkhali harokatin kelawan manjingake pira-pira harokat fihi ing dalam Qur'an, fi ing dalam Quran au ikhraji harokatin utawa ngetokake pira-pira harokat, au ikhraji harokatin utawa ngetokake pira-pira harokat minhu saking Quran, minhu sang Quran au qasri mamdudin utawa maca cendhek ing huruf sing dawa. Kula mawon au qasri mamdudin utawa maca cendhek ing huruf sing dawa. Au maddi maksurin utawa maca dawa ing huruf sing cendhek, au maddi maksurin utawa maca dawa ing huruf sing cendhek, au tamtitin utawa ndawakake, au tamtitin utawa ndawakake yakhilu kang nacat, yakhilu kang nacat apa tamtit, yakhilu kang nacat apa tamtit bihi kelawan yakhilu kang nacat bi kelawan tabtit apa ba'dul lafzi setengah lafat, apa ba'dul lafzi setengah lafat, wayal tabisulan bawur, wayal tabisulan bawur apa al makna makna, wayal tabisulan bawur apa al makna makna fa huwa mongko utawi lahan, fa huwa mongko utawi lahan iku haramun haram, iku haramun haram. Lah menurut Imam Mawardi di dalam kitab Al-Khawi dawuhaken al-qiraat bil alhan, jadi ini maca Quran dengan pelon ora cetha, sing ra cetha kala wau, sing ra cetha pelone kala wau bisa menyebabkan in akhrajal lafdzul Quran, bisa menyebabkan apa niku ngetokke lafate Al-Quran dari seghotnya, jadi iso ngetokke lafate Al-Quran dari sehote. Contohnya kan niki wau sing ngetone Al-Quran saka sehote alhamdu jadi alhamdu itu termasuk wis keluar. Dan ini alhamdu jadi alhamdu, bismillahirrahmanirrahim ar-rahim jadi ar-rakim, rahim jadi rakim, ini termasuk wis keluar. Artinya ya wis beda, alhamdu pakai ha karo alhamdu wis benten, karo ar-rahim jadi ar-rakim. Ini termasuk wis lahan sing mengeluarkan dari sehote Al-Qur'an. Tengriku utawa bi idkhali harokatin fihi, utawa memasukkan harokat di dalam lafaz tersebut. Contohnya napa? Sing kaya nambahi harokat. Napa to sing? Sing contohnya Allahu akbar, Allahu akbar dadi Allahu akbar. Jadi ini akbar enek wawune. Allahu akbar dadi Allahu akbar. Nambahi, memasukkan harokat. Au ikhraji harokatin minhu, utawa
bi khali harokat iki mlebokke harokat mun huruf. Dadi niki mlebokne harokat ki maune sing kudune iki ora nek harokate dadi di harokati. Maksudnya apa? Panjang dadi pendek. Beten-beten deh. Nek mlebokne harokat utawa ngetokne harokat ngilangi. Utawa sing cendhek diwaca dawa, sing dawa diwaca cendhek niku sing sering teng mriki. Dadi awake dhewe kudu sangat perhatian niki wau. Dadi nek lahan-lahan sing kulino diwaca bocah iku kudu diteliti. Kenapa nek ora diteliti? Nek ora diteliti kok tekan tumpek ya ngoten niku. Dadi ketika isih belajar kok digawe longgar, kok ketika ora belajar yo tambah ndodro. Contone ngeten. Sing biasa bocah niku wae kudune iki lafate cendhek. Kok macane pas nggih di belajar kok rada dawa sithik kok dijarke. Wis langsung tambah dawa. Begitu juga ketika macane iki kudune dawa kok dadi cendhek utawa dawane kurang sithik. Dijarke engko selesai tambah kurang entek dawane. Niku kita tasih sering menangi niki nggih. Mbah niku anak-anak, mbah remaja, mbah bahkan sampai orang tua. Niku kados mekaten. Nah, kita niku kudu perhatian. Perhatian mene ya ditegur minimal. Nak wong sepuh ya ditegur sing apik. Nak wong rada nom-nom remaja ditegur rada keras, cacilik sentak ngoten. Mergane nek cacilik niku nek ditegur alon-alon ora mudeng ngoten lho. Enten ya wong sepuh lek negur kok cacilik mutung. Dadi wong sepuh lek negur kok cacilik mutung. Cacilik ditegur kok wong tuwa ora mudeng. Ngoten lho. Cacilik ya kudune cetha blak-blakan ngoten lho. Kadang tasih sering bahkan wis Al-Qur'an wis tekan juz-juz rada akeh meh entuk separo ki macane ternyata iku isih kata sing sing panjang dipendekke sing pendek dipanjangne sing kados biyen sering. Nah niku kan kudu kita perhatian tenanan. Maka sing tanggung jawab di sini mak ngoten lho. Sing tanggung jawab sing mak. Dene kudu bener-bener dicetakke. Sampai mergane napa kok kados mekaten mergane ketika rubah kados mekaten sing kejen dhuwur niku wau au tantitin yukhillu bihi ba'dul lafzi wa yaltabisul makna. Ketika mengucapkan sesuatu huruf menyebabkan apa berubahnya arti maka hukumnya haram. Niku hukumnya haram. Nah sing repot tak wong sepuh aja. Wong sepuh niku kadung ilate niku ilat napa nggih? Ilate ilat angel. Nah cah cilik iku nganu nggih. Dadi nek awake dhewe iku iso longgar nek pancen wong iki wis rada sepuh suwang ditekuk-tekuk. Tapi nek cah cilik aja sampe gawe longgar. Tapi ketika remaja ke bawah aja digawe longgar ketika membaca Al-Qur'an. Bahasane napa? Iki harapan iki masa depan tasih panjang. Tapi wong sepuh niku nek kula nganak wong sepuh niku ya mbas jenengan niku maca Quran sing penting niate ben dadi wong sing apik. Kenapa? Dawuh Kanjeng Nabi ta sapa wonge sing gelem belajar Al-Qur'an dan mengajarkan iku masuk golongane saapik-apike umat Kanjeng Nabi. Khairukum man ta'allama Al-Qur'an wa 'allamahu wa tamriku. Dadi mbah-mbah sing penting gelem belajar ngaji iku wis masuk golongan wong sing apik. Ngaji tok lho belajar tok lho. Wong sing belajar. Wong tuwa nek belajar ngaji iku wis apik. Ora sah menginjak teng iso. Ora sah menginjak teng iso tur paham. Niku nak wong mbah-mbah Mas apa? Saiki diwarai sesuk lali. Dadi sing gurune asline cudhek asline. Nggih to Mbak Erna. Cudhek asline nang wong tuwa. Beda karo cah cilik. Cah cilik kuwi masih harapan panjang. Harapan panjang ketika digawe longgar, kok yo bakal morat-marit nek sing cah cilik-cilik, cah nom-nom niku nak kok nggih gelem ngaji. Yo kita awake iki kudu rada ketat. Ketat dalam artian ojo gampang. Ojo gampang lanjut. Wah, nanti lanjut disipak kok ngene kabeh murid. Murid ta Mbak Era. Ya ketoke kok wis lanjut ternyata disimak kok murid-murid kabeh niku judek tenan. Kula ki ngrasakne dhewe karo Mbak Erna. Sampai wingi kenapa kok madrasah sempat dihentikan. Alasannya apa? Alasannya adalah ya tepat karena pindah tempat asline niku alasan yang utama kenapa madrasah dihentikan karena ternyata dievaluasi bocah-bocah bacaane kate lanjut tekan akeh kon maca kene sing morat-marit dikon baleni lo ikra ora gelem tapi kula rada seneng sing rada galak-galak koyo hari niku rada galak seneng nek guru kok rada galak
bocah Dawudi niku kula seneng napa? Al-Qur'an niku sini rada digalaki kados mekaten. Mergo napa? Nek terlalu longgar roman lanjut ujung-ujung wis juz ama. Bar juz ama macane urung benar. Kon balen Iqra ora gelem, mutung. Lah niku repot to. Akhir untung mriki wonten Tarsana dialihkan teng Tarsana. Tujuannya apa? Asline baleni Iqra asline niku. Dan mereka niku kan beda. Beda nak Iqra niku bahasane ya wis katam. Lah mosok wis katam mesti kadung tekan juz amma kok baleni ndak Iqra meneh kan badan urun. Akhire dialihkan Tarsana. Tarsana baleni kok abata niku luwih cendhek. Tapi mereka gelem. Kenapa gelem? Iki wis beda. Ngoten lho akhire. Asline ya padha wae, cuman iki mu Iqra, wis katam Iqra naik jenengane Tarsana bali nang abatasa meneh. Wis Iqra 6. Tapi niku tujuane napa? Pancen asline niku nggih ngoten niku wae. Dadi nek pancen nek saged jeneng wong sing mulang sing kathah iki kudu duwe istilah padha. Komitmennya padha. Pokoke nek urung cetha tenanan di bulan pendek sampai sebulan ya ora apa-apa. Bulan kalau kalian sedang ngoten niku sampai sebulan baleni Iqra sak lembar itu sak rai kadang sampai sebulan baleni. Lah nek anakku dhewe ora apa-apa nek anake wong kuwi ya rada mikir ngoten lho. Anake wong dikon ketemu mangis. Niku sing penting napa kita niku kudu tenanan ngawasi bocah. Bahwa haramun yufasiku den fasikaken bihi kelawan lahan sapa al-qari wong kang maca. Lah wong sing maca Al-Qur'an dengan pelon sing ndadekne hukume haram bacaane wong kuwi dihukumi fasik. Fasik ki napa to? Kan ya repot to wis maca Qur'an kudune wong sing maca Qur'an kan entuk ganjaran to. Tapi wong maca Qur'an malah dihukumi fasik. Wong fasik ki wong sing nglakoni maksiat. Iki lho. Ada wong maca Qur'an kudune ki entuk berkah Al-Qur'an entuk ganjaran. Tapi kok malah dihukumi fasik bahkan hukume haram karena apa? Karena niki wau lek maca niku pelon sing saged merubah makna. Pelon sing dadine cendhek didawake dawa dicendhekne. Mbawur hurufe beda. Alhamdulillah dadi alhamdulillah teng mriki sing sering. Dadi kita niku kula sering wis bolak-balik dilekne alhamdulillah sing dadi alhamdulillah. Niku lho, niku ditenanan iki. Wayati mulan dosa biklan lahan sapa al mustami wong sing krungu sake sing krungu. Wong sing krungu ya melu dosa. Sing maca kuwi mau ya dosa, bahkan dikatakan fasik. Wong sing krungu melu dosa. Ya remot ta ngoten niku. Pramila kula niku riyen pas teng Pare diri niku bose kula niku riyen mondoke teng Krapyak. Teng Krapyak apal Quran. Ketika kondur teng dalem nak pas darus niku buse ra tau melu. Gak tau melu darus. Nak pas wae darus kula niku dijak nonton TV kan buse. Alasan ku sapa? Aku ben ora krungu swara wacane wong-wong kae. Mergane napa sing maca ki wong desa wong umum yo mbah melu. Lah bab meniku sik iku akeh sing salah. Lah ketika wong sing iso kok arti salah gak dibenerke sing krungu dosa. Pramila nak pas darusan niku kula dijak nonton TV kan buset TV ini rada dibanterke tujuan apa ben ora krungu suwarane wong sing do darus. Tak ya malah medeni to. Lah kita niku sering arep ngelekke engko wedi tersinggung. Kan ngoten niku. Wedi tersinggung akhirnya mutung. Lah pramila kok dikei ilmu karo Gusti ngoten niku, Pak. Dadi ini sele ngomong nak tak elekke ya ora mungkin kangkang. Nak tak elekke kok mesti mutung wong iki. Mesti lara ati. Yes ben kono wis tetep lanjut aku ya ora entuk dosa ayo nonton TV bareng suarane dibanterke sampai kados mekaten bagus. Tapi nek kula dereng saged kados semono. Ya minimal akhirnya napa ya negur secara halus kecuali ngeten daruse niku pancen model kaya Mbak Erna ngeten iki. Niki daruse napa Mbak Erna ngajak darus tujuane karo nyemak karo benerke kan ngoten benten lho. Benten. Dadi ini disemak karo dibenerke ora karo disemak tok tanpa dibenerke benten. Li annahu krana temesne korek lahan sing lahan iku adlun ngaleh bihi kelawan Quran
an-nahjihi saking dalane Al-Qur'an al-qawimi kang jejeg al-qawimi kang ilal ijaji maring bengkong ilal ijaji maring bengkong. Kenapa kok sampai wong sing maca dikatakan wong sing fasik, wong sing krungu ya melu entuk dosa? Kranten lahan wong sing maca dengan lahan iku padha wae napa pindah saka dalane Al-Qur'an sing jejeg menuju dalan sing bengkong. Jadi kita bahas masalah Al-Qur'an niku kita niku sering membahas Al-Qur'an dengan sing api-api. Nak mau maca Quran ganjaran ngene-ngene iso dadi beneran di dalam kubur, tapi kita niku jarang bahas Al-Qur'an nak wong sing macane salah. Ketika mau maca salah niku Al-Qur'an ora malah mensyafaat tapi melaknati. Setiap huruf Al-Qur'an yang dibaca dengan salah itu besok di dalam kubur akan melaknati orang yang membaca. Pramila kita niku aja sampai was-was merasa wis iso maca Al-Qur'an, kudu tetep njaluk disimak nek karo wong sing luwih iso. Supaya apa? Nek kita niku masih duwe pedoman aku sing tetep kudu ngaji dengan misal ya Lupi sing ngaji karo Mbak Erna niku statusé Lupi isih kaya wong taklim mau belajar. Tapi nek wis ora gelem belajar ora gelem disimak niku kaya wis iso wis col dhewe. Kok ketika salah ditanggung dewe. Dan pramila kita kudu sing kudu tetep maksudnya nyemake terus. Wallahu utai Gusti Allah taala halimul Allah iku yakulu dawuh sapa Gusti Allah Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi'waj Qur'anan Al-Qur'an Arabiyyan kang basa Arabian kang basa Arab ghaira dhi'wajin kang ora duweni bengkong dawuh Gusti Allah Al-Qur'an sing basa Arab niku jejeg mboten bengkong. Tapi ketika lahan ibu akan kita itu memindah dari jalan yang tegak menuju jalan yang bengkong, sing lurus dadi sing bengkong. Kala dawuh sapa Kala dawuh sapa Imam Mawardi wa ilam yakhruj mongko lamun ora ngetokaken ing Al-Qur'an wa ilam yakhruj mongko lamun ora ngetokaken ing Al-Qur'an apa Allah nulahan al-lafzi saking lafate Qur'an wa qiraatihi lan qiraate Al-Qur'an lan macane Al-Qur'an ala tartilihi ing atase tartile Al-Qur'an Al-Qur'an kana mongko ana apa lahan iku mubah. Lah Imam Mari dawaken jika lahan itu tidak merubah dari lafadznya, tidak mengeluarkan dari bacaan Al-Qur'an dan juga tidak merubah tartil, maka lahan tersebut hukumnya mubah, ora apa-apa, ora dosa. Li anna urana temestune qari iku zada nambahi sapa qari bi alhanihi kelawan pira-pira lahane qari fitasini ing dalem bagusake Quran. Dalam bahasa tengah apa? Jadi ini lahan yang tidak merubah, lahan yang tidak mengeluarkan lafaz dari qiraat itu tidak apa-apa. Karena kenapa? Lahan sing model niki niku tujuannya apa? Untuk memperindah bacaan Al-Qur'an. Bahasa teng musik niku napa to? Ini ora sesuai dengan carane apa ya? Ora sesuai dengan nganune. Rumus, roti dipelenceng sithik tapi melenceng niki mau dadi tambah indah. Jadi ini melenceng sithik niku tidak merubah tapi memperindah. Niku mboten napa-napa. Hadza utawi kalamul madkur iku kalamu afdol iku ala kala hadza utawi iki kalam madkur tarsilul madkur iku kalamu afdol mudoti dawuhe afdol niku wong luweh konti-kontine pira-pira kudot luweh oleh ngukumi pira-pira kudot wa alam bisam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kenal juga iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.